merga apa ya pancen nyata yen to masrahke negara. Tanpa Barata nyuda iku bakal bisa diijoli kasuwargan langgeng iku dawe Pertapa enggal ana ing Ngastina peparat Begawan Surya ndadari mangke rumiyin. Yen to mangke negarika kapasnaken tanpa perang Barata iku. Njur teng pundi bentene wong sing angkara karo wong sing pambek suci. Jagat badhe dibrakakanipun. Boten mekaten sing tuwek ora mung meneng bae Semar dudu tunggak Kanjeng Anyawa. Tinimbangane Semar ku diumpah karo sing nduta ya kuwi sang adil. Tak melu ngudari reruwet sak budidayane Semar muga tinampa karo Gusti sing pepeh urip Ndara Sedewa. Kakyatare sang kapirangu renangkul kinambet kembet duh sang ratnaning bawana ya sira kang palang ati mandeng pucuking grana kilurah Semar Badranaya kedadak mijil saking hangganira kilurah Semar Badranaya sang Janaka Pindawarna datan genggang sarip ora ana bedane najan to sak lugut bebasan mangkono cipta wirengganira Janaka temonono aku sing bakal dadi mungsuhmu kanthi sesinglon kang laku kaya mangkene ngiluwa kowe kuwi sapa Janaka. Nyono babar pisan dadi kaya ngene kahanan. Ing atase mung saka suri sing semelehno kuncunge Semar lah kok dadi ana pepetan sing saemper Ndara Janaka. Nika mangawat-awati kula tak neges karo dewane. Yo matur nuwun Kakang Semar. Delok gelut. Ayo. Sono wae. Dewa Batara. Molat para sang Arjuna asmane ora kamanungsan asrupanti kae mungsuh
dadak ana Surya kembar wani ngembari karo Janaka ngaku kowe maling aguna wong sing pinter samudana ora usah kakean bebangal sediamu mrene duwe karep apa Janaka pindha warna lancang temen ucap Kakang Semar bakal tak suwun rawuh ana pasuwanan negara Ngastina sing surasane kudu gelem momong-momot lan momor Pandhawa bareng karo Kurawa terusno kowe manggi karo Kakang Semar yen Janaka pecah dadane wah sengkake patimu tinju kayangan Bathara Rama ing kene marganing Padmati tak wujuti Janaka Pindhawarna Jayarata ing panggen padha-padha pandungono Murang tata lan sang patrapu ngembari karo Satya Madukara nembunga kapan yen wong karang kedempel pamer kasudidyan yo sak tuwa-tuwane Janaka tuwa kowe Kakang Semar katerangan kowe ora gelem momong Pandhawa bareng karo Kurawa dadi atur mersane Rama Kyai Lekang Mas Werkudara
Mah ora ena semebang wangarana katinetrane uga rapuh sabdaning kukila rengkan ikara saketer kene dunganing rawa sing wingi panca pepetok ing ayam ana juala grisang ayu palubuhan ulun rahayu saindenging bawana jagat rat pramila boya bakal samar ing paningalun ulun mriksani wayah ulun Dwarawati mangadhep kanthi tawang-tawang tangis Narayana boya dadi kejot raos sing galih jeneng kita ulun puji matura kanthi trawaca Narayana aduh ulun swanpun wayah amung nedya angsung bekti kanthi sembah sungkem punjuk sandhaping pepada tiyang ulun padha paweneh wis ulun tampa pangestuning ulun kebat
kita tampa tresna saengga jimat melawan daging kanjuanan kukulun. Putulun ujang para Kresna iki. Satata lungguhmu banjur apa darunaning galih jeneng kita ngadhep ana ngarasaning ulun tanpa ulun timbali. Duh kukulun, ambokne sampun dumugi titiwanci ingkang payah menika boten kiyat. Nyandang tanggel jap ingkang sumampir wonten pundhak kanan kelaman kiri. Kasuduk sumangga Jojo malah kepara prayogipun sendal mayang kula trimah pungkas tulis lan gesang kula. Wusik kok. Tresna. Ora banjur kaya bocah cilik kang dadi penemu lan pemanggih kita. Ana apa ing Maracapada kedadak sira darbatur kang kadi mangkono? Pedah menapa kula nyepeng kitab perang ageng peranging jagat Barata Yudha Jayabinayu. Jer kasunyatanipun samangkih wenten pertapa ingkang sayekti wijang ing elmu. Boten badhe kirang ing sesorepan, boten badhe lokak ing kawicaksanan. Dene Brahmana menika peparab begawan Surya Dadari. Sampun netepaken bilih para kadang Brata Pandhawa lan Kurawa samiya tetunggalan. Manunggaling Parasa Budi Karasa temah netepaken bilih negari kapasrahaken tanpa perang Barata Yudha. Ujaripun nedya pun ijoli kanthi swarga langgeng ing alam tembe wuri. Menapa menika boten ateges dunungipun Kresna wonten Madyapada menika tanpa guna. Yen to mekaten trimah kula sinendal mayang kula ngudi dhateng pejah kula gugat swarga langgeng pepintanipun gesang kula ing alam kalanggengan pun. Tresna sinayang manggala pangrukmining cakranira kang kumitir mijlaning asta dereng ngantos purna denira pawan atur dereng pinaringan tanggap sabda lan jawaban ketungkopi swanira wulu cumbu madu kala ing Ngamarta Ki Lurah Nayantaka adruh Bu Kulun kula ingkang sowan Kulun. Ngaturaken sumungkeming bekti kunjuk Kulun ulun tampa ismaya pangestuning ulun maratani salanduning dadan jeneng para ismaya sewu ing panun tanpa pindha
Sinuwun Doroti sampun lenggah wonten ngriki tartamtu sampun matur jangkep langkep lan jlentrehipun ya. Kepara wektu iki Kresna bakal ulun tunduk derekna Badranaya. Kanthi laku samudana mengko tak paringi perdandan cara Brahmana. Petukna Surya ndadari kae nanging aja ginggang sarikma karo Ismaya ya si Badranaya. Mengko bakal timbul kapusane. Aduh, matur sembah nuwun. Kula matur sembah nuwun. Dewayan nuntuna ngaprang mangemba-embaning parang pamuk sawela gringging oh kita sekarone ulun tundung ayo kaget ana apa lan apane ya usah kagiat ora sambat lan angaruwara ulun dhewe kang tanggung jawab perkara Baratayuda mengko ulun dhewe sing bakal maringake wahyuning kamenangan. Oh iya, kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit. Go, kula Batahi sang penembak. Kula nyuwun pamit. Kula sing parenta aja ninggal duka prayoga. Semar, kula penemban. Agi wae metu saka kayangan undaran Dirbawana kok wis geleng-geleng kae sing dadi mungsuhe aku karo kowe. Kanthi laku Malik tinggal ayo Kyai. Nganggo laku Malik tinggal tak jangkai sapa sejatine Begawan Surya ndadari aja tinggal granggang saka payung. Wong becik ketitik sing ala bakal ketara. Oh, aja mlayu kowe Surya Dandari.
Ana wong methuke karo aku nuding-nuding drijine. Kaya banget ora ngomongake karo aku. Sapa kang dadaran? Begawan Sukma Lelana. Kowe Surya ndadari ngaku. Bagus yen to kowe ngerti karo panjenenganku. Sediamu nepis ing negara Ngastina ana wigati apa? Yen to pancen kowe bakal momong Pandhawa karo Kurawa kena. Mbok rukunke kena ning negara Ngastina ora dipasrahke karo Suyudana. Banjur kersamu sing piye Penemban Sukma Lelana. Muridku maliunan tanpa hitungan mongko aku kandhang langit kemul mega tanpa dangka tanpa hitung. Tak nggo gawe mangasrama balan putra cantrik mentrik sing tanpa wicalanake kae. Tak rewake laku samudana aku Brahmana sing malik tinggal goleke urip murid lan santriwan santriwati para murid sing padha sudra ngulandara. Tiwas kebenar yen pasrah negara cukup negara Ngastina tak jaluk dhewe ora usah melu-melu perkara iki lancang ucapmu pecah jagamu marapmu. Mas ngejak pirang dina Begawan Surya dadan. Kulangan ing kalebu ing sasmita murih lantip aja picur mangan Indra kaprawiran kang kaesti kancanging kondo padha timbangi padha bantri Brahmana kalih rinegem sangsaya seru brol ndrodoging puneng sarira badhar jantring wujud tetungguling para aksara pukulun Bathara guru kadyat kang samyawan aduh, nyoh tamat bulu. Jagat dewa mangestupa. Nyata
larut saking kutha Sakurupula yen tan mutusa sansri kita wong sing lancang keluwih-luwih burung tate ana titah Mrecapada sing wani naracak ngrayang marang mestakaning ngulun. Lah kok jebul kita wong sing bondo nekat sugih kendel bondo wani. Pewalat apa kang bakal kita tampa tibane Trisula mbuh dadimu. Aduh. Kita Bathara Kresna. Yen pancen bakal tangkep dodo kantaran bau. Wani tanding karo tetungguling para dewa. Ulun tanding ana daplok padha daploke Drun. Wae kaya ngono kuwi. Ora mbiyen ora saiki. Wong sing seneng adi kang adigung adiguna. Adi kang dupeh kuwi wong gedhe bandane akeh. Adigung peh kuwi wong trah kusuma. Adiguna sipate naga sing peh mandi upase. Bathara Guru Manikmaya. Pirang-pirang lakon kuwi margae derdah pasuane tandhimu diampuk Kakang Semar. Munia diringi-ringi Bathari Durga Permoni. Ya ngono piye? Jebul Kakang Semar langkung waspada ing paningal para estu nang nyayiwa beneh ing pamanggih Kakang. Kula lampah kados ngaten boten karana kula menika ngumbar ing kamurkan. Nanging Pandhawa menika pininta wahyu lan kamenangan. Kula namung nodi dumugi pinten kawaspadan kamastikaning wayah-wayah para Pandhawa. Aku ora mbutuhke alesan sing mahewu-hewu muter-muter kaya kowe. Ora mbutuhke ora sesuker-suker ana ing tanah Jawa kene. Bali. Bali yo Kakang ulun tak bali.
Yayi Werkudara kepiye Yayi? Ora sida masrahke negara, jaluken negara yen pecah dadane Werkudara. Wah. Yen pancen kowe arep njaluk negara Mawisrana parang kenceng dina iki nembunga njalukmu Darca kuwi pedhil-pedhil bangkemu cangkemmu. Bumi gonjang kanjeng langit kalap-kalap katon lir kincang ing alis lho malah dadi ana kaya ngono kula aturi sareh nggih Surya dadari jebul wong sing mendha warna gawe dretah pasulayan lho keco Werkudara lerem kamur kamu ya nggih raja njur kowe plak-plek ditonton anak putune ora apik Duryudana karo Werkudara wong tuwa-tuwa kok do banda yudakana aku bali Ngastina dadi wong tuwa kabeh tole Waduh. Wes. Ampun pabengi. Patenane dina iki ora sah kakehan cerewet. Pamito karo Balowati Bayuku. Dina iki dadi rondo anyaran. Piye ora usah kakehan banget. Wis Dara. Kek yang apa ta? Yaene mbok yo leren ngapa ta? Wow. Mau mula nggih, Ger. Ya ora anak-anakku, Kurawa anak-anakku Pandhawa padha wae. Endi-endi ana Brahmana tiban. Kondang ampuhe durung mira kok njur. Pandhita Dena dikiwak-kiwake ngene iki dadine. Tujune anggen Darawati wong sing sugih kawicaksanan umpama kok ora. Ana murkane Pandhita Dena apa negara Ngastina, negara Ngamarta tak gawe songsang bono balik. Sing wis aja dibaleni ditikelke pangati-ati. Angger. Anak Angger. Kula paman.
Bratayuda mboten dinten menika. Menika perang suci wonten petangane dhewe-dhewe. Kula badhe priatos. Wahyu kamenangan kedah kaboyong kadang soto Kurawa. Nggih, menika langkung prayogi. Adaan kula dares dinten kaping 6. Kula badhe lampah priatos dinten badhe kaping sekawan mawon. Kanthi priatos kados ngati iki boyong wahyuning kamenangan. Menika langkung prayogi. Bali Ngastina. Dengan begini akan pulih harkat dan martabat Pendhita Durna. Bapak kondur saka lima yali. Pandhawa ya anakku, Kurawa ya muridku. Aja cok nyiwak-nyiwake karo Pendhita Durna. Mau bral murah kok ora dadi lengganan kaya kebanget. Wong Ngastina, Kurawa, Bapak kondur to, Li. Sowan-sowangan nggih. Raden Werkudara mau sak masuwanan saiki dadi musuh ora dadi ngopo. Subagadra karo apa? Tak jaluk negara Ngastina, tak jaluk negara Ngamarta, dudu Kurawa, dudu Pandhawa, aku sing duwe. Waduh. Wah. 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 Ketoke nek leren kok rada wis patut. Ndara saking lampan menika pikantuk tambahing gegambaran. Najan to wong rukun ki gawe santosa ning santusane wong rukun ki rukun ndela. Ora njur gebyah-uyah. Nek perang Bratayuda kok dadi wurung ku njur ora ana bedane sing elek karo sing apik. Ora kok wong jenengane seneng peperangan ki ora ning sing apik nek kon campur karo sing ora bener ku ora takon bisa. Sing tak kudang sing tak gadang momongan-momongan kula para satria Pandhawa. Jer perang ngono ora kok wong adu ting kulit atose balung menang-menangan rebutan dunya niku. Wong perang suci ku sabela dateng jejege ngadil lan bebener menika ingkang nami wahyuning katentreman, wahyuning kamulyan jati. Netesana marang anak putune Lamuk Kalimanggis kaloran selawase.
galine angkara budinesta sinuwun Baladewa Dara Sensaki lan sapa-sapa sing kendhang kapracundhang kaseser karo Surya Dadari wis lebah luar memalan. Nyawiji dadi sawiji melu mahargya. Tak dherekke aku meluk seni Kakang Badrana. Paripurnaning lampan Surya Dadari. Amimbu Yasri larasing pepanggihan manggih rahayu widodo salami lami. Pagelaran sedalu natas kang ala diguwak sing sak adoh-adohe sing apik bareng-bareng digoleki. Sugeng enjing wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam waras, salam sejahtera, salam kebajikan. Om Satyatu, Namo Buddhaya.